Mas, Mas, Apa lele? iku, Nggak bengok iki apa? iki lho sandalku anyar. Carane nggo piye? Aku sandal kok gak iso. Piye re? Ora nenek iki. Warai. Tak gede kok ora iso nggawa sandal. Alah marahiku. Ngerti masih kanyepen ngene ora digawekno wedang. Nggo sandal mosok ora iso. Gak iso. Oh. Piye? Wis diwarai, nenek. Piye? Ngene Mas. Iso ngene piye le? Nganggo sandal ngene. Lah piye? Wis ngene wae ngene iki kanan, Ngene. iki kiri. Ngono lho. Ngene. Dudu iki blusuk kabeh piye lah. Lah piye lah? Sik gosek. Ngapi kok? Iki sikil apa balungan lah. Alah, Iki pliek ngene lho, Sek. ngene. Ngene. Alon-alon. Lah piye lah? Ih, Ih. Iki mlebu iki lho kindil-kindile iki dilebokno kindil-kindile ngene lho. Ngene. ora iso kok. Ngene lho. Iya. Kok iso mlebu ngene neh iki piye lah? Piye? Iki ngene lho. Oh. Aku ngene. Kindil-kindile iki dilebokno nang antara jempol lambi. Iki jari iki ngene di. Ngono. Iya. Wes mlebu. Wes bener iki? Ya wis bener iki nek kepengin ora ucul lho iki ditaleni. Karet. Lah nek uculi piye? Ya iso. Sing siji dengan Piye? engko sing apik klebonane sing apik. Iki pliek sek go. Ih, wes tak pliek kok. Ngene lho. Aduh. Nah. Iki kendel-kendele iki. Tasno. Dipasno klebu ngene lho. Iki lurus sikile. Ngene. Plek goblok. Plek. Wes. Wes, Wes. wes. Bolak-balik iki nek kepengin gak ucul, taleni tampar apa karet di barang. Nuralah wes ngene. Taleni ngene wes. Wes. Wes ngene carane nganggo Wes. sandal. Gampang nganggo sandal kok gak iso. Lah ngono ngerti ya, Bang. Oh iya. Wes dah apa nanti mau dari rumah. Dolanan. Dolanan kono dolanan. Kanyepen iki. Ada dolanan ya? Iya entar dolanan kono. Ke kamar aku ditutup mau lawange. Dolanan jauh. Ya. Jam piro iki wis? Wis wengi. Kamar lawang ya ditutup bojo, mlebune piye iki ya. Aduh. Panyepen. Aduh. Itu kamar gak iso ditutup lawange. Jajal. Tak intike sik. Ditutup. Dek, buka dek. Mas kanyepen kok wong ra metu bengi kok. Mbok tutup lah. Angel. Metu ndi iki? Deloke munggah, Cek. Ih, malah wis turu. Buka dek. Keno. Mosok turu nang ngarep-ngarep iki. Susah turu ngarep-ngarep